seniore keding, papai senior, papai junior, kanggo sing lagi live streaming, sing ananing udara, kanggo nok senior keding nanang bontot, ajak lalen kanggo pajengan, kanggo wong cibereng, alur waris penganten wadone, wong karang asem, wong kendayakan, kabeh bae. Yenang itung-itung menikmati angin alam di lorok mong di lorok. Sing kecandak kecawil baik kanggo ngormati jawara-jawara joget anak mudane. Kanggo sing masih setia menemani kalian Prabu Erlangga. Kanggo bos Gapures, bos senior, papai junior. Anaknya panas, anaknya panas, anaknya
Tumpur, Rai Tumpur, Rai Tumpur, Rai Tumpur, Rai Tumpur, anaknya Bapak Cantel, anaknya Bapak Cantel, anaknya Bapak Cantel, anaknya Bapak Cantel. Kaya ora bisa demeni sejene anaknya Bapak Cantel, majen katon wis anak sing duwe demeni mung sebatas impian. Padina, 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 ibarat bayangan padina ning banyu sekali wadina najan dicawuk agar ora kena cuma ayang-ayang anaknya manas sing bisa digrayang anaknya manas sebab rapini nyading baini iringan anaknya manas.